ada orang tidak bisa memahami saya, maka dada saya luas untuk memahami orang banyak. Kula riyen sering sarah kalian Pak Ahmad Asnawi teng Sarang, sami-sami ngaji teng Mbah Mun. Ya kadang-kadang nggih enak diskusi kiai-kiai nggih lucu. Kiai gede nak diundang langgar cilik iku apik teko ta ora? Apik teko ben ketok kiai tawaduk diundang kiai cilik teko. Tapi kadang sing muni haram yo jatah kiai cilik kok diembat. Ya mung jenenge ijtihad tuh nggih mirip-mirip kaya iya kaya ora. Mung jenenge napa? Ijtihad. Mulane nggih angel ijtihad niku wilayah yang memang ada midanul ijtihad. Mulane masyhur Abu Hanifah niku nak debat niku riyen ndekne gawe syariat kiai wong saleh kudu sugih. Ajaran niku diterapkan ning Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dadi beliau gak ada mazhab nak ngitung dhuwit ning ruang tamu. Dadi nak ngitung dhuwit kiai kesunatane ning ruang tamu. Iku apa ora pamer? Ora ben santri ora kepikiran nyalami templek kiai ini. Mergo kiyene duwe wis akeh. Iku yo masuk akal. Nah, tapi nek teng Jawa kan koyok sombong, wong duwe kok diketok. Ketokno. Lah tapi nek ora diketok-ketokno kiyene duwe sak miliar ning bank, santrine jek mikir nasibe salam templek 50.000 kan yo sakit. Duwe 50.000 duwe induk, duwe nyawa. Disalamno templek mbek wong sing duwe luwian. Kan yo ribet. Nah semenjak niku Imam Syafi'i udah dipinter, tambah pinter. Ketika setelah ngaji Imam Malik kan ngaji Muhammad bin Hasan sinten Asy-Syaibani terus dilatih ilmu ingkang namanipun usul napa? Fikih. Akhirnya ketemu. Betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku yuhibbul masakin, sangat mencintai tiang miskin. Tapi akrabe kalian Abu Bakar niku tiang sugih. Sayyidina Utsman nggih tiang sugih. Mergo disalami templek wong melarat itu ribet. Misalnya kula salami templek wali murid melarat 50.000 pas. Iku nak duit jatah belanja terus hukumnya piye? Nak disalam tempel uang sak juta iku duit luwian. Sampean niki duit jatah susunya anak itu salam no tempel. Sampean kira-kira rodok dole mau pas tengah dole. Ditolak iku oleh wong larat kok ditolak kayak sombong. Ditompo iku duit nyowo. Ya mlane sampean ana kiai kancane ono sugih ya aja suudzon. Ngremeng sithik-sithik lah tapi aja suudzon. Ngene ku yo ana ilmu. Kalau cerita ilmu mawar boten cerita ilmu mawar. Terus kita akhirnya tahu kenapa Rasulullah menerima harta sumbanganipun Abu Bakar radhiyallahu anhu saking Sayyidina Utsman. Tapi Nabi juga nerima dari orang-orang miskin sebagai bukti mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku namine ijtihad.